Bekti kula kunjuk, Ndara. Ha iya tak tampa. Tiba padha-padha Yayi Patih Angling Darma. Cah pethuk ora. Ngapae? Lungguh ngisor, ngumbek kualat lho. Ada siapa? Mengo, mengo. Wih. Bose. Heeh. Ngapa ya, Truk? Ah mestine dikongkon Ndara Werkudara. Antasena, Petruk karo Bagong keplak ana ning dalan. Wani nusul arep ngoyak Sinuwun Prabu Ndarawati. Waduh. Nek liyane iki aku rada wani. Nek iki mantan gentho iki. Ha iya. Merkoso awake dhewe. Slamet to, Gong. Pengestune Ndara Antasena wilujeng. Petruk slamet. Pengestunipun Ndara Antasena wilujeng, Den. Enten napa? Aja duwe panyokra bawa sing elek karo aku ya, Truk. Lah nyatane sampean tiba-tiba datang teng mriki, rawuh mriki lho ya mak tratap to. Wong kula lagi wae gawe geger Ngamarta. Dikongkon Kang Bapak, heeh. Dikongkon Ndara Werkudara. Maune iya. Terus sampean sago. Mah modar aku, Truk. Niki mawon, niki sing dipateni pertama. Ampun dipateni Ndara nembe nggih sinau. Kuwi kuno banget lho Gong kuwi iki. Kadang kala ya masuk wong ki aja sok mbuang sing kuno-kuno. Iya. Kowe tak kandhani aku tekan kene iki ming arep njarwani karo kowe, ngabari karo kowe. Nggih. Kowe digoleki Kakang Garukaca karo Kakang Antarja. Waduh. Kakang Garukaca Kakang Antarja dikongkon bapak kon goleki kowe, dikongkon karo Siwa Mandura kon goleki kowe. Gatotkaca Antarja Petruk Bagong golek ana. Yen ketok mlayu ngoyak karo adhiku Yai Kresna, Petruk karo Bagong Jatasana. Sing muni ngonten Siwa Mandura. Klebu sampean. Iki mesti sing pertama ngantil iki, Truk. Sik to sabar to. Aku kok kowe kowe ngarep, Truk. Iya iya iya. Dadi nek kena kowe sike. Ora. Mula aku tekan kene iki aku arep ngabari karo kowe mergo aku isih tresna karo kowe, Truk. Nggih, aku ngerti perkarane saka bapak. Tak pitung-pitung nek aku ngewangi karo Siwa Mandura aku ki dadi wong sing luput. Oh. Ah terus ngene wae. Kowe nek perang karo Kakang Garukaca wani ra? Mbok modar nek wani. Rika niku otot kawat balung mesi e. Kula maju lagi sedhela candhak sirah kula dikluthuk. Modar kula. Nek Bagong mungsuh Garukaca wani ora? Mbiyen wani, mbiyen. Saiki wis tuwa ya wis ra wani e, Mas. Wani tenan Bagong? Wani ambiyen Garukaca ki kalah karo aku. Jaman kapan? Jaman isih 5 tahun. Ha isih cilik kuwi. Ha iya, saiki ya modar tenan. Kalah aku wis ora wani. Nek ora wani mongko iki ngung do goleki kowe. Waduh, cilaka. Ngene wae. Aku tak ngadeg nang kene, engko nek Kakang Garukaca Kakang Antarja tekan kene men bingung. Carane bingung, kowe tak dandani cara Gatotkaca karo Antarja. Engko tak anggep nek wong loro kae Gatotkaca Antarja palsu. Mathuk, mathuk. Ning kula Antarja lho, Antarja. Aku wae suaraku ora iso gedhe lho, Truk. Aku Antarja wae. Gah, rasa kowe mung arep tok nggo ambles bumi nyolongi tela-tela to. Sing wingi urung entek kok saiki arep nyolong meneh. Aku Garukaca. Heeh. Wis ya. Heeh. Iso napa, Den? Lho, ora iso sebab apa? Nek ora iso trimo ora urip aku nek ming malik kowe kaya Garuk Kakang Garukaca Kakang Antarja. Oh, nggih. Do ngampet ambegan. Iki ngopo, Gong? Ngampet ambegan kok mburi metu. Wih, dian pirang sasi Truk ora bebuang kowe. Wih, kok batang mambu. Wah, mak sentup sak bis mambu kabeh. Iki nggonamu nek. Sak bis mambu kabeh iki nggonamu. Niat pancen tak ujo ya kan. Wis gampang tambahan nggih. Ing tan samar pamoring sukma sinukmaya winayu ing asepi sumimpen telenging kalbu. Oh, kocap kacarita nalika semanten. Eling-eling Sang Antasena, titah ingkang katarima gesange bebasan wiji sejati wiji mulya sak ciptane dadi sak sedyane ana. Sigra tingkem kang netra nenuwun bareng panguwasaning dat kamurweng dat katarimah panuwuning Sang Antasena dening para Jawata. Ical wujuding Ki Lurah Petruk lan Ki Lurah Bagong wenteh nenggih Raden Antarja Raden Gatotkaca. Wis. Mpun apa? Wis. Weh. Gleleng. Gong, aku wis dadi kok. Wis. Wis nggaya Ndara Gatotkaca. Kowe madhep rene? Nggih. Tunguk dhuwur, kowe iki kakangku kok. Oh, nggih. Ora usah basa karo aku. Ya. Nah, semono kuwi suarane pas. Iya Dimas. Nah. Kakang Gatotkaca tenguk dhuwur. Kakang Gatotkaca. Ngopo kok dadak jeblok bane? Gatotkaca iki nek omong ora mak ngono sih ta, Dra? Kuwi rak Ndara Werkudara ora sades to. Gah aku. Kakang Gatotkaca. Gadangipun Kakang Dimas Antasena napa Kang? Kurang gedhe. Hah? Kurang gedhe. Waduh, aku rekoso tenan, Tru. Aku mau ki Antarja wae kok. Wis ta wis dadi kok kurang gedhe. Dimas Antarja. Dimas Antasena. Kurang gedhe sithik. Dimas Antasena. Diantepke. Dimas Antasena. Disuarane dicethake ora, didokke sithik. Wah. Wah, Gatotkaca kok jenes. Minggir nyuwun pangapunten Kamas, nyuwun pangapunten. Kamas-kamas dengkulmu mlocot ora. Wis ngene wae, engko sing tak jak omong Kakang Antarja. Kakang Gatotkaca ora usah melu omong. Iya Dimas. Ora usah omong. Ora bakal omong Dimas. Kene demes, demes wae. Iki engko ana Antarja Gatotkaca tekan kene, nek aku pokoke ngaku sampeyan sing asli, tak anggap dheweke sing palsu. Iki tak nggo jalaran nek aku wani karo kadang-dang tuwa. Iya Dimas ku lho prayoga Dimas. Ngono ya Kakang Gatotkaca. Iya Dimas. Kok kaya rekoso banget to, Gong? Heeh. Aku tak biasa wae. Konangan, nek biasa konangan suaramu ki khas banget e. Iya. Untir bayarmu. Gulu. Aku seneng bayar. Mulane kok do rekoso uripe atau untar-untir untar-untir wae. Sing lemu kok ming kowe tok liyane do kuru-kuru. Wis dinteni kene, engko nek do tekan kira do kaget kabeh. Iya Dimas. Miyanggat kurda sroma bangga wakut gati nyomawukat gati nyomawukyat ong ira wang wang ong uga karepe dhewe. Dimas Antasena. Karepe si Adipi lha kok dadi kaya ngene kahanane. Dimas iki piye lha kok dadi kaya ngene kahanane? Kok sik. Aku wit mau iki ora tau pisah karo Kakang Antarja, Kakang Garuda. Kowe ditimbali karo bapak dikongkon karo Siwa Mandura aku ora tau pisah. Lah kok dadi iki eneng Gatotkaca. Dimas iki sapa? Lah kok wani ngumemba rupa lawan pun Kakang. Iki sapa Dimas? Wis rasa. Dimas Antasena iki sapa iki? Kok wani modho rupa, modho rasa karo pun Kakang. Sik Kakang meneng wae iki kok dadi aku bingung. Kono Antarja loro ana Gatotkaca loro iki karepe piye? Mongko nyatane aku ora tau pisah karo Kakang Gatotkaca Kakang Antarja. Kok iki ana Antarja Gatotkaca sing teka ning papan kene cetha kowe telik Mangindra Jala ingkang memba kadangku loro. Yen ngono apa kelakon tak jotosi wong telu. Aduh mati aku. Ya, mung gampang to. Lah kok ming gampang banget Dimas. Ngapusi wong loro kae iki gampang. Kae iki cah digdaya ning nuwun sewu kurang pergaulan. Iya Dimas, Dimas Dimas jengkolmu mlocot kuwi lho. Wis ora ana mungsuhe kok Dimas Dimas. Ayo salin. Salin, Gong. Hah? Salin. Mbok aku tak ngene iki wae. Arep nggo ngopo kowe iki ora? Salin, salin ngono. Wah, ora nggo gamelan barang iki piye iki? Kecekel e, Truk. Tapi arep dadi Gatotkaca kok emoh salin ora. Kaya asik e. Aku dari Gatotkaca dadi ganteng banget e. Heeh. Ayo golek-golek cewek. Wo, niatmu pancen mung arep sak penake dhewe ora. Wis. Ning iki urung rampung. Lah terus? Kae engko nek wong loro kae engko do kandha karo Pakde Baladewa karo bapak. Kula didandani Baladewa niki men Werkudara, men modar, ha. Aku dandani Werkudara, ndara Werkudara teko. Wah, ana sing padha rupa karo aku. Bres. Aku Baladewa ora, ora wangun. Aku Baladewa wangun aku. Parsaing cacalan sertane bawana. Ayo, iki Nata Mandura Prabu Baladewa. Sapa sing wani karo Nata Mandura Prabu Baladewa maning pituwasi Jalatura nampa krasana. Wah, lah dalah persis. Heeh, aku cocok Petruk sing dadi Baladewa. Waduh, entuk dukungan. Ayo coba kowe coba lho. Ana sing mani jajalan sekitar bawana iblis lanat bodho jajan. Iki Prabu Baladewa. Lah. Bablasen to Baladewa, hah? Baladewa. Kowe mau muni piye? Baladewa. Wah, ketrucut kuwi. Baladewa wani pitu asi Jawa. Ora iso, ora iso aku sing dadi Baladewa. Kula Baladewa nggih. Yo. Bagong bapak. Berarti aku nek dadi Werkudara nek nyeluk sampean Antasena. Heeh. Ya pokoke dadi bapakku sementara. Siap. Ning yo ngenteni dhisik, engko nek kaene ora do lapor kowe tiwas tak dandani dak malah gleleng. Dinteni dhisik. Engko nek ana swara wong sumbar-sumbar Siwa Mandura nesu, lah kowe tak dandani. Lah terus mengke nek Siwa Mandura nesu, kula pripun? Lho, wani gelute padha-padha Baladewa kok. Waduh. Masalah iki. Nek rika nggawa Kyai Nenggala, Truk, kowe tak dandani cara Baladewa ki ora ming tak dandani tok. Nindakne kekuatan lahir batin. Dadi kowe ya digdaya. Ah terus nek Ndara Werkudara nesu, amen tandangi sing dadi Werkudara. Kula dikai kekuatan ya. Kekuatane dipek Petruk kok wis entek. Aku kok ameng-ameng nyawa tresna-tresna iki. Ayo nyatane ngono kok iso ora apa-apa. Hei, Petruk kandhong bolong. Bagong kowe menyang endi? Wah, dalah kowe wani nunggu karo tindake Prabu Ndorowati aja lakon dosa. Konangan Baladewa bonto tak krincong sikilmu. Lah nika nika wis bengok-bengok. Nika wis bengok-bengok. Ayo kowe gek ngampet-ambekan, ngampet-ambekan gitu tadi ayo kowe. Ning iki aku ora melu-melu lho, Tru. Ora melu pripun? Aku lunga. Waduh. Lunga pripun? Lah kula njur pripun? Nek diwaneni jak glut-glut ora apa-apa, ora nek kowe kalah. Wah. Ketoke Werkudara ora dadi niki ketoke. Ora diajari lho. Aku ki wis kaya dadi kaya ngene iki wis ngrekoso ya asem. Ya wis kurang gedhe, Gong. Wah. Sing jeneng kurang gedhe iki suarane kurang gedhe. Ayo coba ngampet-ambegan, swara weteng. Gedhe to? Gedhe ning mambu. Mau gedhe kok mambu ra. Oke wis. Wah. Kurang gedhe neh. Sithik kas. Wah. Gedhe ki sithik, gedhe ki sithik. Cengele rada didingloke cengele. Wah. Wis kurang sithik neh wangun, kurang sithik neh wangun. Wah. Baladewa kakangku, Baladewa kakangku. Kok munggah, Gong? Aku ki meneng-meneng sok munggah dhewe. Nek kon munggah mah ora gelem munggah, nek dinengke mah munggah dhewe. Mbok aku ki wis ora normal paling ya, Truk. Wis kono do rembukan. Awara mles bumi. Iki diloske lho sak iki. Heeh, wah, Antasena ora tanggung jawab iki. Ya ora apa-apa, diniati wae le. Oh iya. Kadangipun Kakang Yayi Werkudara. Siadi kudu ngati-ati. Iki bakal ana mungsuh sing nekani. Iya. Aku wis amapta ing gati samiga ing diri. Ora munggah medhun. Ajeg. Angel. Diajeke iki angel. Ati saya nek nganggur sedhela, kon ajeg ki angel. Mesti medhun dhewe. Apa? Wis pokoke engko didepi wong loro ya, Gong. Heeh, heeh. Eling sadar kowe sandang ampur Werkudara lho, ora ahok-ahok. Eling nek kowe Werkudara. Pokoke aku tak nyawang kuku Pancanaka terus. Heeh. Aku sadar nek aku Werkudara. Ya. Nek wonge tekan kene nek perlu rasah omong. Weh, artine darani wayang mati. Ya omong ngono tenan. Artis model apa enggak bicara? Oh iya. Ya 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 wis ngono. Hei, Ponokawan. Kowe padha menyang endi kowe? Kecandala bonto ora kricong sing kentokane ayo. Aku tak melayu. Werkudara sare, Werkudara sare. Wah, setan. Ana sing padha rupa karo aku. Njaluk tak untapke nyawane. Iki sapa iki? Iki sapa? Lah kok sak kepenake dhewe. Ayo lungguh. Lungguh. Kowe iki dikon Baladewa sing kuwi kaya manut to ya? Wah, kaya tok getak-getak atiku miris. Iki sapa iki? Aku kok ngadhep kaca gedhag-gedhe iki sapa iki? Weh, ya. Takon karo aku Nata Mandura Prabu Baladewa. Wah, setan alasku arepe dhewe. Aku Baladewa. Aja ngawu gawar ngawur aku Baladewa. Sing mburi kowe sapa? Satriya ing jodi mati. Raden Werkudara, cangkemmu, cangkemmu genti. Aku Werkudara, ya wis aku Bratasena. Padha wae, nek padha ya dijolke. Wis wis candak, wis candak iki. Wis kecekel Werkudara. Iki sing nang ngarep iki iblise Petruk iki. Weh, waton bener nek becik. Lah kok dadi iso dadi Baladewa karepe piye? Kok iso dadi Baladewa karepe piye? Eh, soke sandangan sewan Baladewa. Ayo, iki nata Mandura Prabu Baladewa. Wah, dalah. Petruk ora ganti ujung greden kula jeblok sewu. Ah, tandani regane ati. Werkudara irunge nganti mencong. Sik, benake sik. Ayo nganggo topeng e. Wah. Sopo kowe ngaku nganggo sandangan Werkudara? Wah. Aku Werkudara. Wah. Werkudara apa sapa? Werkudara. Kasatriyane ngendi? Kasatriyane Jodipati. Bojone pira? Bojoku ana telu. Waduh. Wah, duwer. Bareng pun Kakang Prapta nang negara Ngamarta lah kok dadi suwung ora ana wong. Nggih. Ning metu saka Ngamarta tampel wates negara, bleduk mangampak-ampak lebur kasaput ing angin tak kira kerai banteng karo macan. Nggih. Ora pati nduga mono lah kok dadi kae Koko Prabu Mandura kok perang karo Koko Prabu Mandura. Werkudara perang karo Werkudara. Dimas, kowe misah sing ngendi? Kula tak misah Koko Prabu Mandura. Aku tak misah Werkudara ndak ora rampung-rampung kedadeane. Ayo amuk. Amuk yo. Iya, amuk. Koko Prabu. Koko Prabu. Prabu sarep. Koko Prabu. Koko Prabu. Sepinten kalepatanipun ingkang rayi tadah wadana. Kula aturi sareh Koko Prabu. Sareh-sareh piye? Ora trimo aku ngatasé Nata Mandura Prabu Baladewa kembali karo menungso jajalanan. Setyaki, kadangipun Kakang Dimas Setyaki. Koko Prabu, kula kok ngantos bingung menika ingkang pundi? Mas Padano Setyaki. Was Padano. Pun Kakang kuwi duwe ciri gethek andeng-andeng ning dhuwur mripat. Iki Baladewa sing asli. Andeng-andeng ning dhuwur mripat culeken mitane kuwi. Iki Baladewa sing tenan. Aja ngawur, aku Baladewa. Aku Pak, mati nek. Sabar, sabar. Mboten sami sabar lho jotosi kabeh. Sabar. Koko Prabu, Piye? Kula ngantos bingung menika ingkang pundi? Aku Nalindra Mandura, pun Kakang ing sejati. Setyaki aja percaya. Aja percaya. Pun Kakang ing sejati, pun Kakang kedunungan Kiai Nenggala, Kiai Alugoro. Aku sing duwe, aku sing duwe. Samenika ngaten mawon, samenika ngaten. Ingkang kagungan pusaka Nenggala dipun dalaken. Dipun dalaken. Ora percaya karo pun Kakang. Iki. Iki Kiai Nenggala. Mapane ning ebek-ebek. Koko Prabu latri ngedalaken Kiai Nenggala. Weh, salah ngece aku. Iki Yai Nenggala. Baladewa kok nggawa graji. Setyaki tak kandhani. Iki golek-golek gawelane sang ngalir jama-jama. Mula pun Kakang buka pemotongan kayu jati. Sik jane kowe iki sapa? Baladewa. Baladewa kok tak jotos. Baladewa. Baladewa kok tak jotos. Pun Kakang iki mandu Ratu Mandura. Pun sami kok ngaturi mawon. Koko Prabu Ndrawati lenggah wonten ing mriku. Sami nyuwun pambiyanipun Koko Prabu Ndrawati supados saged nengahi perkawis menika. Ya, lho, Yai Kresna malah ning kono. Inggih. Waduh, Yai, Yai wadahipun Kakang. Wajan. Werkudara, wis ayo. Dimas. Coba bisa. Wah, itek-iteke men modar sisan. Aja mbok bisa, Kresna. Ben aku ben modar. Wong kalah kok ngleleng. Wah, jeliteng. Jeliteng dengkul atos. Kowe kok galak karo aku, Kresna? Aku adimu Jodipati. Iya, iya, aku ngerti nek kowe iki adhiku lanang, aku ngerti. Lah, rak ngono. Werkudara kok lah rak ngono iki cara ngendi to? Dara? Nggih. Sabar ya, Yayi. Wah. Gaisin karo kere. Wah, diece dina karo bujuting batur ketibal. Ora salin. Cuwek Koko Pancanaka modar sisan kowe. Wah. Kresna, piye? Tolong lindungi aku. Werkudara kok njaluk perlindungan ki cara ngendi? Wah, kono nganggo kuku Pancanaka. Aku ora duwe kuku. Lah kuwi mleno semono gedene kuwi. Meleno iki basa ngendi? Lah sing tok jepit ki apa? Gedang mentah. Gedang mentah kok dijepit sak enake dhewe ora? Iki piye lah kok dadi kahanane kaya ngene iki piye Werkudara aku kok ora ngerti. Kresna, Kresna aku njaluk pengadilan Yai. Kresna sinayeng manggelung mintonaken mintonaken tiwikramanira kangku miteraning asta kang miteraning asta aneng asta. Oh Koko Prabu. Iya. Werkudara. Iya. Aku wis ngerti ora usah dadak mbok dunung-dunungke lelakon iki. Gusti Kresna, iki aku Kresna. Inggih Koko Prabu Baladewa, kula ngertos panjenengan iku kula anggep Koko Prabu kula. Koko Prabu kula anggep tiyang sepuh kula. Kresna jotok banji ndi banjiladan. Kono tok amban siladan aku en ngono kok banjindi. Aku mbok banjiladan. Aku wegah yen kowe ora adil Kresna. Iya, Werkudara, mengko aku adil Dimas. Iya. Kresna, piye-piye apa meneh? Aku titip salam dinggo Arimbi. Wah, wis to kowe iki marai nesu kok ya. Aku kangen karo Arimbi. Wis, wis asa tok lakon, asa tok ladeni. Sopo ae? Kae iki Bagong. Wah, asu. Ngandel ora, Werkudara nesu tenan lho nek iki nek muni ngono kuwi werku tenan aja tok bebeda. Ya wis. Ora. Aja ngono. Nek ora entuk Arimbi ya ora ngayu. Kowe nek krungu dadi geger lho, Gong. Aku mung sembrono. Wah. Kapok ora, kowe ketrucut to. Ayo ganti. Ayo ganti ora? Ora ganti senjata cakra mati kabeh. Nggih, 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 nggih. Huh. Ngarep gleleng sedhela kok ora entuk. Ait. Ganti yo, ganti Gong. Ayo. Oh, iki asline. Wis ngerti kok aku. Kae sing mburi kae ganti ora? Ganti apa bandemi watu? Meso ngatungi kepel. Kepel rung mateng diadungke. Lho, piye ta kuwi? Wah, sangkleru le salene. Petro iki kerandangan klumbrak-klumbruk. Bareng tanggo kok dadi Baladewa. Lah, rak ngono iki ra mau. Oh, setan to ora tenan. Dadi Petro karo Bagong mirah-mirahke Rata Mandura. Inggih, Koko Prabu sampun. Sampun. Petruk menika ngaten menika temtu wonten ingkang kongkonan. Coba saiki tak takon karo kowe sing kongkonan sapa? Bloko ora, Gong? Bloko ndak wonge enak-enak iki wonge udut-udutan iki mesti. Karo cengenges-cengenges kae mergo kesengsarane awake dhewe. Ayo bloko ya. Heeh. Sapa Bagong? Anu, putrane Ndara Werkudara. Sapa putrane Ndara Werkudara iki sapa? Sing ragene jenenge sapa? Ana sing bandem ya, Tru. Ampuh. Putrane Ndara Werkudara sapa kalah? Mau ki sapa ta, Tru? Aku iki le goblok ki eling-eling kuwi lho. Ora jenenge ora. Sapa putrane Ndara Werkudara? Kok isih keneng wae ya? Sampeyan madhep mriki? Iya. Sapa? Putrane Ndara Werkudara inggih menika. Wih, lah watune saya gedhe kok ya iki. Kok saya antep. Putrane Ndara Werkudara? Iya sapa Bagong sapa? Mengkurep kula ndak dikethaki ora. Ndara Antasena. Mula cah edan tenan kok ya iso-isane nglakoni. Gusti, aja ngurus perkara Antasena siki. Inggih, lajeng paringipun Siadi kok wis tumuli rawuh ning negara Ngamarta. Lho. Sebabipun menapa panjenengan Koko Prabu paring dawuh mekaten? Lah iki mau Yayi Kresna lagi wae budal saka negara Ngamarta. Jare ngandhakake yen to Ndorowati ketaman pegebluk bisane waluya nirmala Temah Jati jati Temah Mulya. Yen to kudu ditumbali pustaka Jamus miyang Jimat Lima Sada. Nganti Werkudara ngendhangake Sedewa ditundung lunga merga mbelani karo Yayi Kresna. Sedewa ditundung lunga, pustaka Jamus Lima Sada mbok asta tumuli Siadi kondur marang negara Ndorowati. Kok iki kok tekan negara Ndara Ngamarta meneh iki karepe piye? Lho. Mun sewu Prabu. Kula nembe sepisan menika dumugi mriki kok Prabu estu, estu. Siadi aja gawe-gawe lho. Siadi aja gawe-gawe. Siadi tekan kene mau karo pun Kakang. Estu kula mboten badhe atur dura. Menawi mboten mitados Setyaki, mboten dawuh. Mrene Setyaki. Lho niki ngestakaken dawuh. Oh! Nuwun timbalan. Mara matur marang Koko Prabu Baladewa yen pun Kakang lagi wae sowan ing Praja Ngamarta. Oh Prabu, piye? Apan kewara saestu Koko Prabu Ndorowati nembe kemawon rawuh wonten negari Ngamarta. Weh lah dalah ku karepe dhewe. Wah, lah yen ngono pancen ana telik Mangendra Jala. Ana duratmaka ing nyidra pustaka Jamus Nyambilan Klemasada ingkang membo Yayi Prabu Ndorowati. Lho. Menawi ngaten pustaka Jamus Klemasada sampun loncat Koko Prabu. Wis, wis diasta dening Yayi Prabu Ndorowati ingkang mentar saka negara Ngamarta Yayi. Weh lah dalah. Gugu karepe dhewe. Lah kok dadi kaya ngono kahanan negara ing Ngamarta Werkudara? Iya. Kok Siadi ora tanggap? Wah, aja takon aku. Malah aku rumangsa kleru gedhe dene aku ngluputke karo Sedewa. Nganti Sedewa tak tundung minggat saka negara Ngamarta. Lho, Sedewa mbok tundung lunga? Iya. Eh lah. Mongko saiki Sedewa menyang endi? Mbuh, ora weruh mapan menyang endi aku ora ngerti. Apa ora kowe? Kandhani ngeyel ya Gong. Heeh. Wong ki aja sok grusah-grusuh, piyantu mriki ampun ngantos terus nggunakake netra waloka ning nggunakake netra batin permana jati. Supaya ora kapusan. Mergo sakniki nek nganti ora nganggunakake permana jati niku wah apus-apus niku mapan teng pundi papan. Wis nek ngene iki piye? Pandhawa kelangan pustaka Jamus Klimasada, Semar mati. Wis cangkeme. Semar mati, Semar mati dongake aja. Ae sloroe kok malah entek-entekke biaya. Wis piye? Weh lah dalah. Petro, Nun. Bapakmu lara to? Nggih. Isane wae nek dilawuhi Ndara Pandhawa 5 cacahe. Kalih mundi pustaka Jamus Limasada. Nyatane pustaka ilang, Ndara Sedewa lunga, Pandhawa ora komplit, pustaka ora bakal rawuh teng Karakadempel. Weh lah dalah. Piye Antasena? Ngene wae Lek, anu Pakdi. Sampeyan rawuh ning Karangkadempel. Terus bloko apa anane karo kakek Semar. Nek pustaka Jamus Limasada ilang. Aku karo sapa? Ya karo Pandhawa. Pandhawa ming papat. Sawetara iki ora sakabeh. Karo ngenteni Mak Cilik Sedewa le kundur ning Ngamarta. Karo sapa? Kae karo si Werkudarane kae. Kurang ajar. Ora perkara kurang ajar, iki percaya ora, Pak? Oh, omong aku numusi to. Sampeyan ngeyel dikandhani ora maido nek dikandhani karo Antasena. Wah, cah kucruk. Cah edan, ora nganggo utek. Nah, saiki karepmu. Lah terus mengko Kakang Semar dawuh karo aku piye Antasena? Wis sampeyan omong apa anane? Majelis Dewa ditundung Ndara Werkudara utawa bapak. Terus sampeyan ngendika napa anane? Nek Ndara apa kuwi jenenge? Ndara Sedewa utawa Pak Majelis Dewa ditundung karo bapak. Iya. Pustaka Jamus Limasada ilang digawa Nata Ndorowati. Lah engko nek bapakmu utawa bapakne Petruk Semar iki mengko ndukani karo aku? Ora. Ora ya, Truk, mboten. Bapak niku wong awas kok. Pun nonton mawon. Dadi duka men duka karo Ndara Werkudara. Apa Janaka ya tak kanthi? Lah niku malah sae. Ndara Janaka dikanthi mawon malah sae dadi telu, mengke mengkari ngentosi rawuhipun Sinuwun Darma Kusuma kaliyan Ndara Nakula Ndara Sedewa. Nek pun komplit mugi-mugi bapak entuk tamba sarana saged nyawang Pandhawa 5. Mundi pustaka Jamus Limasada. Werkudara. Nggih. Melu aku. Wah, ora sah alasan. Iya. Arjuna kantinen ngestokake dawuh. Yai Aji perlu babarna pisan mbok kanthi rawuh ning Karangkadempel. Yo. Mengko aku tak sik matur karo Kakang Semar. Mergo nek ora aku ora ana ingkang bakal iso ngrangkani marang penggaling Kakang Nayantaka. Yo, ngestoke dawuh. Lah aku piye Kresna? Koko Prabu lenggah wonten negari Ngamarta. Lah, lah baliku sok kapan? Menawi Kresna ingkang beto pustaka Jamus Limasada menika sampun kecepeng, Koko Prabu nembe pikantuk kondur. Kunjara wae. Ku tak balang sirahmu. Oh iya ngapa to Gong melu-melu senengane ora. Ayo gawe cekak-cekak yo, bali ya Trek yo. Yo, karo Ndara Kresna. Monggo sinuwun. Iya. Arjuna Yayi Punta kantinen ya Werkudara. Yo. Koko Prabu lenggah teng negari Ngamarta. Setyaki Koko Prabu kancanana. Ngestokaken dawuh. Antasena kowe melu karo aku. Ya, Pak Dhe ayo tak derekake Pak Dhe. Iya, ayo Werkudara. Ya, Kresna.